Gus, doroku doro. Oh, apa Pedro? Diculke gareng, Den. Ora. Gareng tak pateni. Ampun, yen tanding kali kula mawon, ha niku wong sekeng, wong cacat. Tanding kali Petro, ora peduli. Gareng tak paten. Ah, Petro. Ya, tulung ana Petro, selan jeblok wetengku Petro. Ah. Gong, kowe iku ora turu. Ora kok. Iki gareng direbut. Iya, tenang wae aku siap-siap iki, Tru. Engko direbut ya. Terus digowo mlayu sak banter-bantere. Iya wis beres wis. Tenang-tenang. Siap-siap wis. Den, diculke napa to, Den? Ora bakal tak culke gareng. Yen penting kersa ngeculke, kula badhe ngrudahe pleksa. Sisan biru maju ida-idake. Gong iki. Sing turu ki ya sapa aku ora turu ya, Tru. Nek durungku durung ki njangkah aku terus gareng tok seret, mulah munyuk. Lah kadang aku anjang ngono durungku doro atret kok ya kowe iki. Aku nang rebut bingung. Sing cerdas to, Gong, Bagong. Kowe iki jan goblok tenan. Wano aku ditendrangi digebuki. Durung nek rono kae terus kowe iki nyaut gawe tok goblok rono sing banter. Arep tak tulungi ndurku ki atret. Ngayal kowe iki. Siap-siap wis tenang wae kowe to. Tenangno pikirmu to, Truk. Meneng wae. Orang aku rumadang bareng kaya. Salah sapa? Kaya minggat gareng ala pateni. Ampun, Den, niku kakangku lho. Ora peduli. Ampun tanding gareng tanding Petro ida-ida. Sukses terus syukur. Wah sukses Gong, sukses genah. Wis gareng ngecekel tanganku tak bombong sak buanter-buanter iki mau. Ya syukur.
Syukur nek kecekel tanganmu go. Ha wong ngringke wong cacat e. Musuh Ndara Kudara ayo kalah. Yo Reng. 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 Oh, modar. Reng. Mah modar gareng truk. Walah Reng. Ora ana gunane nggonku lulung karo kowe. Ya wis tekan titik mangsane. Kowe dipundhut karo sing nguwasa muga-muga tak dongake. Tinggal putus syukur putamu diparingi papan pasuwargan ya Reng. Aku ora ujar ora kaul. Nek pancen kowe iso urip. Kowe engko tak nehi kathok dawa siji, cendak siji. Karo aku Reng. Ora ujar ora kaul. Nek pancen kowe iso waras tenan, mengko tak belehke sapu. Sing nguntal sapu sapa kok? Harung rampung andang tangi. Iki ora apa-apa. Entekate Petro arep naik kathok aku dawa siji cendak siji. Lumayan. Ya ngene Reng. Kathok dawa siji cendak siji iki kathok siji dawa siji cendak. Oh, dapurmu ora kalah. Semangsa bodho apa Petro? Ha iki piye kok piye kok? Ha gawe Ndara Kudara kagol kok piye? Ya diganggu ae apike. Kowe saka kene, aku saka kono. Iya wis. Mengko nek Ndara Kudara kagol terus wah wong edan litih lunga. Mergo Ndara Kudara ki watake kaya ngono. Ngono ya, Tru. Ayo siap-siap. Kowe saka kene, aku saka kono. Pethoke, Tru. Pethoke yo. Petro ngunyuk tenan nek kae. Ha kok ora tanggung jawab. Malah saiki Ndara Kudara ngoyo aku Petro minggat rono. Waduh cilaka iki. Bagus. Ayo mandek. Udet waduh mudiar aku. Kepiye iki aku waduh jan. Moko Ndara Kudara ngoyak terus. Iki aku ora iso berkutik tenan iki aku. Mongko watahe Ndara Kudara ngono kae. Aku dicengkwing terus disudet terus didaknyet modiar. Aku modal sing makani anak bojoku sapa? Duh jan cilaka tenan iki aku. Ira nyemplung sawah kono kae. Cekel Ndara Kudara modal tenan iki aku. Ayo mandeg. Waduh ngoyak. Ayo mandeg. Cilaka tenan iki aku. Alah, kaya gelem keceh ngono lho. Wong piyayi kaya gelem nyeblo-nyeblo nang lendutan kaya ngene. Modar tenan iki aku.
Ono ngendi Bagong? Nang kono lesah-lesah parine. Kono butuh kok Bagonge ora ono. Ono ngendi Bagong? Gumbal opo iki mengko yen tak cangking ngono Bagonge ngati-ati. Tak udet-udet wadukmu. Wah, alhamdulillah. Aduh. Ngapa to, Gong? Ngapa? Aku kita nyawa ngapa kepiye kok? Aku manendang aku tendang wae. Iki mau piye? Iko iso sampean kowe. Untukku dole ngoyak aku. Ayo mudar to aku terus. Mongko diancam cekel dudet-dudet padukku. Lah iya. Aku nang sawah nyeblok-nyebloke ana bawi tangguh silulup nang ngono kuwi. Wah, sarungku mlembung nang ngono. Terus kudurke mandeg. Kono lesah-lesah kene utuk kok Bagonge ora ana. Wis coba dodong mengkap-mengkap terus muni ngene iki. Para sarungmu sing mlembung mau muni gombal apa iki ngono. Ya tak cangking ana Bagonge udet-udet waduke. Dadaku arep jebol rasane to. Weh coba bayangno. Arep nyangking sarung mau wetengku ngampet kene mijil tet. Cuwok. Werkudara wedi karo entutku. Iki entutku tak pundi-pundi to. Iki aku ketut tak ambu dhewe. Ayo gurune padha wae, Gong, Bagong. Wis saiki ngene. Kowe karo aku karo Garing ayo ngadep bapak. Iki Pendhita Singara Ngesna bakal ngancam sedane bapak. Ayo datuke bapak terus. Ayo. Bindi tinggalmu Sena. Surya Wasesa bapakku apa? Gunku bakal boyong kaki dipol. Iki mau aku malah kewirangan mungsuh karo anak-anak Semar. Garing Petruk karo Bagong. Aku trimo mbek. Aku trimo kalah. Aku pasrah karo Surya Wasesa bapakku. Nggone bakal nyekel kaki dipol ya Semar Badranaya. Oh iya. Yen kowe pancen kuwiranganku agan musuh marang ponakan. Mundur. Mundur mengko tak patenane Semar. Ande Bima kena syaka gedeng Bima nyaur punagi. Nyarubunagi tuaning perang ilo uninga kula Semar Badranaya sigra ngasta pusaka kang wujud jemparing Candrageni arane kalepasaken tuma marang kula Semar Badranaya Kontale kula Semar Badranaya dumamah ana ing kayangan Ngondaran Nirbawana.
ilang saka Pandulu. Lho, bapak. Lah iya. Semar ilang iki to. Yo kok piye iki anak duwe bapak iki. Saiki ngene wae. Kowe karo aku karo Bangkok toto-toto. Ayo padha playa bumi mlebu laku njalap peningan jajat desa Milangkori. Bapak digoleki. Goleki terus yo. Mundaran Dirbawono Sang Hyang Kondo Kawanang nampi wisanipun Ki Lurah Semar Badranaya imbal wancana madyaning kayangan sinawang saking Pandhawa yayah megaring puspita kang mungging madyaning taman sasongko rumangsang wayah sumula amadangipun caking gunung sirna kumedhaping kartika ing gegono wancine wus gagat rahina
Ambabar kegondo gondo arum umya swaraning pratisan pinarum pinarum kluru ing sata Bung Ngajwara Trisang Hayu Palungguhan Ulun ora bakal samar saka pandulun iki Ismaya kang suwan kula Ismaya padha kanthi raja ngagedhep nggih nampi pangasunipun Bukulun kados widodha wiswan kula Bukulun bareng kula ngaturaken sungkeming pamikunjuk sandaping pepodo mawantu-wantu Bukulun Yaya Ulun Tampa Semar Badranaya prayogakna kita ngadhep nggih kados boten kirang setunggal punapa pun napi wigaten kita ngadhep ana ngarsa ulun nggih Ismaya awratipun kula dados pamomong dumateng momongan kula nggih ndara kula Pandhawa salaminipun kula mong niku ora gampang kena pambujuk ora gampang kena pacoban apa kemawon lah kok ndara-ndara kula niku gampang kenging panggiri kudu kapujuk dumateng Pandhita Ngastina ingkang para begawan Surya Wasesa yen pancen ndara-ndara kula Pandhawa niku lali dumateng kabecikan kula wah boten wonten ginanipun kula gesang wonten Macapada. Kula nyuwun kabanjuta kemawon Ulun. Ismaya wonten dawuh iki pinangka dadi cobane wayah Ulun Pandhawa. Marmane wayah Ulun Pandhawa iku klangenan ulun. Ora mokal manungsa urip iku ora sepi saka lakuning coba. Nggih. Nanging lah kok le gampang temen momongan kula Pandhawa niku kenging pambujuk kaliyan Pandhita Ngastina ing aturaken wong ajeng. Ismaya wonten dawuh iki kewajiban kita anggone dadi pamomong. Yen pancen kita ngomong marang wayah ulun ya klangenan ulun wayah ulun Pandhawa yen kemunduran wajib tok ajuk yen kemajun undurna. Nggih niku sampun wong sawangsul niku sampun kewajiban kula. Lah niate pandhita sing ana negara Ngastina kuwi bakal babar ngelmu lan bakal ngakurake antarane Pandhawa lan Kurawa. Sing ping 3 bakal gawe aturan kang manut marang Begawan Surya Wasesa. Nggih. Nanging kabeh apa sing dadi karepe Surya Wasesa iku mung kepingin Mangendrajala kacintakaning wayah ulun Pandhawa. Lah iki kewajiban kita anggon kita dadi pamomong Pandhawa ana negara Ngastina wajib kita supaya Pandhawa uwal saka cengkemaning bebaya dina iki ulun pasrah marang kita Ismaya. Nggih. Saderengipun kula badhe mriksa kepiye benjang akhir tembinipun perang ageng ingkang sebat perang Baratayuda menika kados pundi ulun iku wis ginares marang Jawa bakal dumati. Nggih. Sapa sing bener bakal sasat, sapa sing salah bakal asal jurite.
Isuk kinaro titikan perang Baratayuda dumadi wayah ulun Kresna ngawonake tapa ana pertapan Bale Kambang. Banjur bakal nampa buku cita Pecala tandinging Senopati. Nggih. Benjang ulun iya. Lajeng kula badhe nyumprisa malih. Lah kok badhe damel aturan enggah niku karepe Suraya Wasya niku napa? Wis tak jarake marang kita mung kepengin bakal numpes marang Pandhawa. Kamangka iki para kawula sak lumanghe purbing langit padha nampa cobaning Jawata kang natumpa-tumpa. Yen nganti Suraya Wasya gawe aturan ana negara Ngastina, saya ngombro-ombro para kawula anggo nampa cobaning Jawata. Lah, saniki kula tak nyumprisa hisan. Niki ajeng tekan kapan para kawula anggenipun nampa cobaning Jawata? Tak kandhani ya Ismaya. Kahanan kang kaya mengkene iku mung nyaring katemenan. Katemaning para kawula sak lumanghe kurebing langit. Iki alam kang bakal nyaring marang para kawula. Yen para kawula iku kuat nampa cobaning dewa sing kaya ngene, tak kira iki bakal uwal saka bebaya, bakal uwal saka bebendu, bakal uwal saka pagebluk mengkono Ismaya. Nggih. Nah, kedah para kawula niki kuat nampa coba iya. Ya senajan to kaya ngapa aja nganti banjur sambat. Iku pinangka dadi coba ning kudu sing kuat lan aja nganti ninggal ning eling lan waspada gedhe iki marang panembah marang Gusti kang murbeng dumadi. Aja malah nguja marang hawa nafsu kang tembe mrune kurang berjane malah bakal ngukut jagate dhewe. Wah. Bahaya iki iya. Nggih. Ya wis saiki ngene Ismaya. Iki pinangka kanggo srana laku kita nguwali Pandhawa saka cengkeming bebaya. Lan muga-muga laku kita iku bakal kinarya jalaran para kawula sak lumanghe purbing langit manggih marang katentreman sak lawase. Nggih. Lajeng wis kene ngadhem marang ulun bakal ulun dandani kita Ismaya. Sasangka rumangsang wayah sumula madhangipun caing gunung puncaking gunung amadhangipun caking gunung Sigraden paesi marang Sang Hyang Pada Pamenang Lasmar Badranaya ilang wujuding Lasmar Badranaya slagdating dadi pandhita bagus warane. Sinumaya winaya ing asepi Sinumaya winaya ing asepi Sumimpeng telenging kalbu pambukaning warana
talen saking liyep layaping ngaluyup kita wis ulun dadani dadi pandhita muda matur sembah nuwun iya ulun bakal paring pusukas marang kita Begawan Surya Dadari wi ngestokaken dawuh matur sembah nuwun kita kang bakal bongkar marang angkara murka kanempuh marang wayah ulun Pandhawa tata-tata medhung nyepodo ngestokaken dawuh nyuwun tambeng berkah pangestu sing ati-ati aja kebocah cilik Surya Dadari nyata yen pandhita kang karya wangsit pindha kumbang sapa madu sarining tawang medharna ngelmu kang sunyata mengkuliring kasarjanan atak tubruk itu sebabe ngentiku nek bapak jebul ludu matamu katara kaya rek iki atak ruket yen tuku nek semir boludu iki Ndara Kresna terus Nunggem kula sinuwun iya tak tampa nunggem kula sinuwun nunggem kula sinuwun Petro Bagong nak tampa matur nuwun padha sinten panjenengan aku Begawan Surya Dadari kowe sapa Kresna lho sampun prisa dhumateng kula apa dudu aku kalih kula ngertos panjenengan kowe garek kowe pancen berita ampuh tenan kalih kula kowe Petro cocok kalih kula musiran cocok Bagong dik ning musiran Kresna tekan iki malih-malih menapa kula menika kula semanten tanding tiyasa kaliyan pandhita peparep Surya Wasisa kepeksa pun saged ngendih kridhanipun lajeng kula pun tadungah wonten peperenging kayangan Undar Andirbawana paduka sinten lan sedyanipun paduka tak kandhani aku bakal paring pitulungan marang Pandhawa sing ana negara Ngastina
yen pancen ki bakal manunggal marang aku dina iki bakal tak angkuwe putra angkat. Piye? Mboten badhe kawratan. Sendika isaken dawuh, Nala Garing kula kowe tekan kene ngopo? Madosi bapak kula. Bapak kula niku kontalane bapak niku sampun meninggal dunia niku kok wonten pundi kandhane. Ini nek tesih sugeng bapak teng pundi lah arep piye-piye niku wong tuwa e. Sing kula pundi-pundi sing kula sembah-sembah niku bapak niku pusaka urip Temercapada niku Gusti Allah urip niku. Lah nek bapak niku terus ilang ha pripun kula? Ya truk nggih penemban kula nyuwun senjata pitulung. Kula nggih niku tanpa bapak niku bingung e. Bapak niku iso kula jaluki raka enten omah niku. Randi rokok, Pak rokok ngoten niku luwih kahanan ngoten iki. Nggih pacekling ngoten iki. Sing kula sambati yen nang bapak niku, nek bapak ora ana, modi ya truk mulane kuwi. Niki ajeng pripun mawon bapak ajeng kula goleki niki. Yen pancen golek bapakmu melu aku mengko bakal ketemu. Oh nggih. Ayo toto lumat ana negara Ngastina. Monggo kula delek kemen. Prang campo kang samya medali lara cacet wilating kota danyanggung manguncang niti benjang sangat dimicil adinya medali wuwus. Oh, iki ana pendhita kudu sapa wae? Aku began Surya Dandani kuwi sapa? Aku Prabu Susramburu. Endi sing jenenge Begawan Surya Wasisa kon ketemu karo aku? Ora gelem ngeculke para Pandhu. Budi sebadane bonggo tak rampung. Duh, Jagadya Bathara. Kowe prita muda klemar-klemen tak kapuk ora pendek. Banget tanding tiyasa karo pembunenku. Aja ilanak kedhepke. Saut bangkemu seperti watu ajur padamu. Ayo maju bareng tanding tiyasa karo aku.
Wonten Pandhita Bambang. Peparwanipun Begawan Surya Ndadari. Surya Ndadari. Nggih. Badhe mikut dhateng para Pandhawa, supados para Pandhawa wangsul wonten kraton Indrapasta ateges badhe dipun gagalaken paduka sangadipun panganipun. Badhe ngakuraken Pandhawa kaliyan Kurawa. Terus kepiye nggih? Wonten kedadosan campuh Bitutama Alok Bendha Walapati. Kula mengsah Begawan Surya Ndadari asa juliripun amargi gadah kemandeng damu jadanipun ingkang putra benter kados dipun biyuki Mabathok. Kados pundi menawi wis seming kula tandangane rasa melu-melu. Sumber lindu bumi kunjing gumaludu guntur ketuk lumepeng joloniti kowe sing jenenge Surya Ndadari. Iya dasar nyata kowe sapa? Aku Begawan Surya Wasesa. Oh, kowe sing mikut marang Pandhawa. Iya. Aku sing mikut marang para Pandhawa. Tak jaluk Pandhawa bali ana negara Ngamarta. Tak ulungke. Waton iso ngalahke Surya Wasesa. Tangkep dudung ngendi sing jebol dadane. Iya. Iki gila pusaka saka Kahyangan Tamanana. Nyandak pusaka Cestrisula. Kalepasaken tanpa gandewa uwal saking astanipun Sang Tapa Begawan Surya Wasesa tumo marang Begawan Surya Ndadari ilang wujute Sang Tapa Begawan Surya Ndadari Badar Grasmar Badraya.
pariangan iki lha kok nanangan tekan kene iki sing nggo abrak iki sapa? Ah untung wae mau kecekel tanganku, lah nek ora kecekel tanganku wah. Ngentek-entekke pusaka iki. Pancen drun tenan. Iki lho, tak balekke pusakamu. Sigra lepas saking astanipun Kula Semar Badanaya. Pusaka Cestri Suwa tumpama Sang Tapa Gan Saraya Waisa ilang wujuding Paritu Bandar Sang Pramesti Bathara Guru. Cocok karo batin-batinku. Guru, ngomong Kakang, karepmu kepiye? Lah kok bakal ngakulke para pendhok karo Kura iki njur bathukmu ana ngendi Druhun iki? Bakal nggelar ngelmu, bakal gawe aturan. Kakang Semar. Nggih. Iku mungkin Arya Samudana, Kakang. Sing isine ulun bakal nyoba marang wayah ulun Pandhawa. Jebul pancen kuat tenan. Lire menggene wayah ulun Pandhawa bakal ulun akurake marang para bakal manunggal nanging sanane kudu Kresna tandha tapasta kaping pindhone Kakang Semar kudu gelem nyekseni. Ayo gemang aku. Mula kuwi Kakang ateges para Pandhawa kuat anggon ulun paring coba. Njur kepiye? Perang Bharatayuda besok agi tempi tetep bakal dumadi. Lah iya wis garising dewa. Lan iki wayah ulun Pandhawa supaya bali ana negara Ngamarta. Mergo pancen wayah ulun Pandhawa kang patut kanggo patuladan, patut kanggo kaca benggalaning para kawula sak negara. Sing tak suwun ana ngarsane Gusti Kang Hancipta Jagat sakbalining para Pandhawa ana negara Ngamarta iki mahanane tentreming para kawula sak lumeng mipureping langit. Dewa nuntuna perang kasangsayan, dewa pinangka sekaring bawana. Kakang nggih wayah ulun Kresna enggal tata-tata gandeng marang para Pandhawa dijak bali ana kraton Ngamarta. Mengko tak caosane prisa supaya dijak kundur para Pandhawa. Iya ulun kundur makayangan Suradiraja ningrat lebur dening pangastuti.
Pangling Werkudara. Iya. Ayo semikir. Sing jeneng Semar Badranaya kon ketok nang arep aku. Bakal tak rangket tangane, bakal tak tugel gulune sampak raimu. Tuh. Aduh. Dipun Segara dipun yang kamu. Wis kundur kabeh para kadang wis. Ngerti apa pandhita iku bakal mangindrajala kacintakan Dimas Werkudara sakadang. Yo, aku ngerti mula aku njaluk supaya Kresna sing tandha tapasta disekseni karo kaki dipun. Iya. Iki mau kepiye iki mau? Napa boten prisa? Ra aku turu. Lah ra tenan to. Lah wong mimpirang jam kok ya turu lho. Aku ndek kesibukan dhewe. Pendhita menika wau pukulun pramesti Bathara Guru sing jenenge Wasisa-wasisa iki mau. Lah iya. Hanya sing jenenge Gimin mau. Wong Yasa Surambara kok ya Gimin lho. Sampun ical saka panggung. Ayo syukur. Iki terus piye? Iya mangi mau tak rembangkan. Yo, wis gawe wis samene. Ndoro. Ayo to Dimas, muji syukur kunjuk ngasani Gusti Kang. Ayo to jaket. Susanti Jayanti, rahayu. Kang tinemuri. Oh iya. Tak dereke Kresna kakangku Dimas Werkudara ya.